asma inggih menika Nak Mas Rehan. Nak Rehan menika sawet alitipun ningali efek dipun cakwangsul malah boten purun, malah nangis. Nanti Bapak Yastori sekeluarga duwe unek-unek apa nanek gue masuk tak sepiti tak tanggap na efek gue nonton sing marem bila menika kula suwune panjenenganipun supados nak seni nadaripun Bapak Yastori awu abura yang barat agung ilahi kene yang banyu mili kula aturi nak seni nadaripun Mbak Rina sakwat lagi ketemu monggo kula aturi nak seni halo halo Bapak Bapak Oh,